golek iwak aku ora arek kerja aku tak ublek dhisik. Lagi istirahat, nyari iwak dulu. Gemblong operatori. Wah, riwae ngawur ae. Kan mampu ah. Munggah kabeh deh. Jangan pakai minyak ae. Bicara tuku kok. Tunggu itu. Pecah selang nanti jadi kerjaan. Fit sampai jalan itu. Ganjil jalan. Wah, ono lari. Nanti. Oh, nang ujung. Opo-opo. Masa gak gelem teko iwak? Ya, gemblong operator iki ya.